Lah, aku belum kan bisa ngoni. Bu, aku harap budal sekolah. Gue sama pun di. Nendo, itu cukup kamu jajanan bensin. Lah, kok mau semene, Bu? Kancaku aku jajannya dua kakek-kakek. Laku, aku mene. Kanca aku ini dua tuku gacauan. seblak, dimsum. Laku, mau ngisau tuku teri? Loh, kurikulum bisa dirama. cukup, kurang usah kumruyuk. Alah, ya no ragu tambah, jino, Aku ragu um, yang sekolah. Nah, maka garae joto aku sekolah ngodi lo ne disnisin kudu maro sekolah ndak pada hah wes Tuduh asyik Tidak Kecil motor ya Tidak Wala kaya setamu aku wajahmu kaya awan mendung Heheheh, ngesisamu tipis yo Woh oh, ibu-ibu kaya marahnya aku ngesum Eh, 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 eh,

Ambu senggo agek putu sinau kuwi to tidak cek putune kowe melu ngajeni. Bu. Bu yen arep mandi, le, coba bagus menawa arep ijin injedeng iku mbayar sopan ta marang guru. Ojo supur amun bae, yen ijin iku ngene. Napaunen Bu, kula badhe ijin injedeng utawa kaliwa. Akiwa iku basa kromo ning jedheg. cepat keluar nggih ampun mampir kadi dhewe nggih nggih kok mboten ayo gawain ceritanya saiki oo oh, oh, awa dewe iso nganggutu lorga soko umret saten gina iyo bener diodo egi kudu ngomot pesan antar laser rama-rama kuru biar iso dati kabeh iyo, nganggutu dati ke wadah rama liru aku iso dadi ke wadah sengeleng ke dani pesennya luwes apik, iyo wes ayo nanti gara tugas video drama jawa iki eno apa egi? kok kelompok an? apa tugas Kalah karibu ini kan kira-kira spesial drama Kalah, suka jadi kutenan Nih, kutenan itu ayat-ayat Ibu Aha penakan ini to rasa mumet mikir kabeh tugas. Hooh, ngopo to dheweki ndadak kon gawe tugas sama Bapak Anda Pasar iki? Tugas sapa sih? Anda Pasar rupi mung gerem mumet tok. Hooh, sing kepunya nyeti saka ngendi asale kan panjenengan yang tekan posisi kaya saiki? Asal kowe iki ramang saka kepintaran kan kanggo aku bisa tekan posisi kaya ngene iki, amarga Anda Pasar kaje guru lan wiwit isih sekolah. Eh, kon kowe sapa to kok kaya kumpling men sing diomongne? sukses. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. ya pak. Oke, sama-sama. Pak, ini pun tadi, hari ini berusaha. Oke, saya Kok bapak bisa sukses banget, rahasianya apa itu? Rahasianya sederhana. Bapak orang mung sudah tahu kan, kalau saya tidak menghadapi asal, guru, kan menurut aturan. Orang-orang itu, akurat bakal ngajak yang gini. Matur suan ya, Pak. Oke, sang-sang. Nongono bener lah ya, mengenai Pak CEO puy mau? Ah, ya, kok mungkin menurut marang jemur tak bisa sukses, ramah soal akal. Emang hmm, apa ya, Raja Pertaya, alih diwiki banget. Wes wae aja digowo serius awake bali santai wae. Waduh, aku saiki gitu kepikiran nemenane pengusaha pi mau kan pengusaha salah tenan. Iya, aku yang kepikiran mau sukses wae mau mau nek kepatu karo guru. Heeh, oh, oh, awake paling yo kudu bersikap. Yo wes ayo nang nang kelas ae, saya lapor arep bisa. Yeah, yeah. Sa nyun nyuwun pangapunten. Kula lan pencang-pencang wau bolos pelajarane panjenengan. Kula rumangsa salah lan nyesel sanget. Ibu, kula utawi nyuwun ngapunten. Kula janji boten ngambali malih lan batas sregep mlebet kelas. Kula seneng menawi kowe KBP glemang koni kesalahan lan nyesel. Sebenere sak iki bener-bener berubah lan le pamuja marang sekolahmu. Nggih, Bu. Matur nuwun sanget. una banget janji bakal mana tersedup sinau yang gue cafe kelo berubah meski papa cucu bocah jadi sukses dan

Sakco cerita mau, kita sinau yen urip kudu tansah andhap asor lan manut marang wong tua uga guru. Amarga wong tua lan guru iku sing nuntun dalan urip kita supaya ora kesasar. Kanthi ngajeni lan ngrungokake Tutor, mesti urip kita bakal luwih becik lan migunani tumrap awake dhewe, keluarga, ke lan masyarakat.